niki niku tiang-tiang kedah hati-hati bermaslahah nopo bermasalah. Sing penting untuk hidayahe Gusti Allah. Mugi-mugi pemilu Beijing niku sedaya caleg-caleg diparingi barokah sing sae-sae menurut Allah. Maksud kula ngaten nggih, sedaya sing sae-sae menurut agamine Gusti Allah diparingi barokah lan bangsa Indonesia diparingi pituduh kali Allah, diparingi hidayah kali Allah.